langganan. Laris. Lah yo ibu-ibu iku kok iri ana wong disawer. Ame iri ya dadi tandak kene. Gak suka aku yo. Masa awake dhewe iki metu jane ibu-ibu lak tepuk tangan enggak rasan-rasan. Loh. Rasan-rasan yo napa? Delontas sing metu gapura loro jarene. Nggih napa, Bu? Lho, nggih kan? Nggih. Anjane yo kok ya matamu ngono. Kok malah iya kon belani ibu-ibu. Nggih langsung kemawon nggih Mami nggih. Nggih. Aturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora kompak kok dudukno megak rukun. Nggih. Monggo dijawab sareng-sareng nggih. Sami rukun sedanten nggih. Ayo dijawab rukun. Karo kanca, karo tangga, karo maru. Gelut. Ya gelut prasaku. Monggo dipun jawab kanthi ikhlas, kanthi tetep tekun nggih. Mugi sing gadah damel pinaringan berkahin Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Kemanten kekalih dadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sing rawuh sedaya kula dongakno selamat. Amin. Sugih. Amin. Duweke akeh. Amin. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Ngawur. Lali gak tak kempit iki apa? Tak kempit sih. Dijawab sareng-sareng ben selamat dongane Mami Okta mandi. Ngaturaken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Matur sembah nuwun sowane njenengan sami. Kula dongak-dongakaken malih katur njenengan sami kang sampun rawuh pinaringan berkah Gusti Allah, rezeki kata barokah. Amin. Ugi mboten sumping ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Saiful Haja kalian Ibu. Ugi matur sembah nuwun rawuhipun para tamu undangan Bapak Ibu Mami. Nggih. Sik sabar le. Sabar to Mas, sabar kepedhot nak ngomong apa, Pak. Aku bingung kate ngomong apa, ngaca ora upo kaya wergul. Sepindah malih dalu menika kaliput dening channel-channel YouTube ingkang sampun rawuh matur sembah nuwun kuwata sangat. Ugi kerja bareng kalian channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Temeriku wonten serial sinetron pendek. Nggih, CEO. Wonten ludrukan. Ludruk humor. Terbaru napa yuk? Campur Sari Delewung Anti Galau. Lan popile jangan pengen pirsa sejarah seniwati seniman sak Jawa Timur tumplek blek dadi siji tenggene channel YouTube. Channel YouTube-nya Gundul TV. Matur sembah nuwun dalu menika kasengkuyung dening sound system-e yuk. THC Audio. Ugi lighting-e Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Padatan saben nggih menika bedayan Sekarsari, bedayan serba-serbi badhe kula wiwiti sesarengan duo wayahe balikno. Ayo anak-anakku sing kompak. Yo. Dalam separa dilompati ajur memor kati
tepuk tangan dulur-dulur sabu. Nggih. Sabu sapa punden? Nggih, matur sembah nuwun rawuhipun grup Sabu Sapa Punden Sugeng Rawuh ugi Transjatim Sugeng Sugeng Rawuh Dalu. saking tim pedhot jalur langit matur sembah Tim disuwun. Pedhot Matur Jalur sembah nuwun ugi saking Wontan Sari Watu Gedhe Tikung Lamongan sedaya. Ugi katur sembah nuwun kagem sedulur Kopior Setra ingkang sampun rawuh, Bapak Samroni, Bapak Jarwo ingkang sampun rawuh teng mriki nggih. Tim Kopior Setro matur sembah nuwun Nggih. Balung Mojo Umi Kenti Sugeng Rawuh. Ingkang ten wingking kula wonten ayang-ayangku. Nggih. Iya, nggih. Sesarengan bedayan serba-serbi monggo dipun aturi anak-anak ya dhewe yuk. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Senggawati dan Ning Dias Aulia. Gendeng tembang Salome Mbak Nggih. Adi sekali Mbak Mak sinten? Dias. Dias, Mbak Dias kali Mbak Dipundhut, Pak. Bella. Pundhut. Nggih niki acarane berbeda Mami. Beda. Jadi, waktu ini ku bedayane niku berubah. Ngaten. Nggih. Saniki bedayan serba-serbi. Mami. Dalam Fokus. fokus. Nggih. Di belakang Ning Dias akan saya tampilkan Ning Rani Asmara dan Ning Kiki Amelia. Sugeng dalu katur rombongan tim pedhot jalur langit Dek Kaji Suun. Seger waras nggih. Bukan bermili, bukan saudara, siang malam pikir-pikiran. Kayak ini rasane tempe, kayak kentang di bubur rawon. Kayak ini rasane hati, kayak wayang dinawi lakon. Kairingan gendeng walang kekek Mbak Amel saha Mbak Rani dipun lajengaken Sing duwe pabrik areng
ning Sanana Semerbaksen dan ning Marsa Resekwati. Kok Resekwati ku ya apa? Lah niki mau make up niku ten sebelah resek-resek mriku kok. Oh ngoten. Nggih. Anyar. Esok naker sore naker esok dipikir ora rumangsa esok naker sore naker sing diteker ares semikir sore mikir dipikir ora bisa rukun esok dateng sore heteng sing direteng arah Surabaya esok mikir sore mikir sing dipikir ora rumangsa. Nggih menika gending kepiting. Rating. Lah ya rating ana kepiting, dadi tetep berjalan. Oh ngono. Ngono lho, kok kuwi. Pelantun tebang-tebang manis campur sari Budi Wijaya, ning Nyantika Dimasari dan ning Norma Adila. Nyaranya goyangane. Aramanis, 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 kulone Jawa. Aramanis kulone Jawa, sing dipikir ora rumangsa. Aramanis, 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 kulone Jawa. Iya. Keningipun arumanis sugeng dalu Abah Suyanto temriki kang sampun rawuh sehat selalu. Di belakang ning Nur Fadila akan saya tampilkan sing duwe horeke Kuton Jombang dan juga seorang mua ning Anik Kumala dan ning Ika Rempong. Ketokane iki gendinge bajing loncat. Yo. Sarempat. Ya Keningipun samprat. Serampat mi. Oh, serampat. Masa ditunggoni wong Cinandang pisan ae kok wis mleto kabeh gak fokus. Ana wong Cinandang. Nggih. Oh nggih. Sugeng dalu. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto ning Vikum Sukrisna dan ning Rizky
Ujung jari pelok rondone kalapa ora butuh kae-kae utuk omong nyambut gawe Sesarengan Dengul sampun kaping mriki gendinge. Sesarengan 3 personil. Pengreman asli Budi Wijaya ning Susan Warsono ning Titin Subayu ning Renit Ananta dan ning Sartini. 4 seniwati sekaligus. Dia pengreman asli Budi Wijaya. Kairing gendeng angkelung jumenggelung dipun lajengaken temriki senior-senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Ingkang pertama dipun pandhekani Ibu Yayu Saking Lamongan ning Mary Sudayat Mojosari rek ning Erma Arifin saking Jombang. Tepuk tangan untuk seniwati Budi Wijaya. Nggih menika pedayan serba-serbi nggih yuk. nggih. Donga kula katur kemantene kalih sepindah malih semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah. yuk. Niki patatan saben pedayan langsung blender mengguri sesarengan mengguri nggih menganan nggih. Menganan. Tak ono gamelane nang guri. Langsung nggih mawon. Masih bersama Delewung Anti Galo dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolani arek. Sapa punden, sapa punden. Satu tebang lilo ning Napa? pamudal saking tim pedot jalur langit. Dek kaji suut sugeng dalu. wis kebacut tresno
katur jenengan sami gaya anakku sing berontong-berontong iki ya. Nggih. Mah pokoke salim amine. Gulune pedhot, tepuk tangan sayang. Tuhan diarani pasir waktu kampake liyo nuri pinggir guru ketemu awal langsung ngesir dilibatkan koyo kelangan pikir Ayo serbu. doa omong ora kawanku ayo mas Sugeng dalu. are-are bakar kedai campur sawi sampai keriuli sudah mikiri kedai coba tak coro di pedot tidak urung awur kulun iso nepedot moyo hoa Pedhot jalur langit hadir. Tuang tiarani pasir waktu kambang kelion orang pinggir guru ketemu awal langsung ngesir kelipekan koyo kerangan pikir dan campur sawi sampai keriuli sudah mikiri kedang coba sak curut di pacodot di bawurong angor kuluni son pedot buka titik cok Kaji jamiah are-are bakar kedai campur sawi sampai keriuli sudah mikiri kedang coba sak curo di pacodot di bawurong angor kuluni son pedot
sing gak ada krengsengan bekecot kaji jamian sugeng dalu. Oke, monggo satu tuh bang, yuk santri bekal. Tadi siang ada yang request santri bekal. Delewong, monggo. Ben oleh bojo dijual. Apa kamu kok kadang lurus kadang menggong. Loken kok aku pengen oleh deno wedok. Tahunan aku oleh dadi preman. Pengen topat tenan ben oleh bojo sing iman. Topat kapok lombok kadang lurus kadang menggong.
terus berjuang ningkatno pembangunan pancen aku kota kabupaten Jombang. Sepindah malih matur sembah nuwun katur Bapak Ibu Saiful Haja ingkang dalu menika nekaaken pagelaran grup Ludruk Budi Wijaya. Yuk wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Ana wong Jawa nunen yuk jroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali. Cek bejo sing eling among rasa ki among wektu. Jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Sherly merinti di malam hari. Lan kula Neng Inge Wijaya Ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.